Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tim Begomania mulai mancing lagi. Cuacanya enak iki, gak panas. Isi proses golek umpan Cak Jun. Akeh Mbak iki Mbak yo. Oke. Diobati tapi Mbak yo. Setrum obat iku arek-arek ku ya apa yo. Oke, hiburan diobat. Nah, ini Pak Jun sih proses golek umpani. Muga-muga hasil lumayan lah. Golek percil umpani. Wis kok dilanjut meneh golek percil bolo. Yuk. Ojo lali di subscribe, like, and komeni. Ditunggu Begomania. Mantap. Tuh, wis ana sing strike rek. Ojo dibanting, Pet. Ada anak kresek lho. Hak piro gedene rek. Mantap. Mantap Begomania. Ndi Mang? Iki lho ndek sore jagung isik kait deleh. Ndi sih? Iku tak bego kok. Laen aja to. Sing ndi sih iki ta? Yo. Kabet wis. Lumayan, alhamdulillah. Strike pertama. Oke. Gede bolo ndek kene Mang yo. Ndek kene rek. Talenono lanu wis langsung sin setono. Ya wis kok dilanjut meneh bolo. Wis strike Mang. Alhamdulillah oleh bolo. Oleh siji bolo, Cak Robet Mang oleh. Ayo Cak Robet. Kok Cak Jun. Alhamdulillah oleh siji kait laris. Oke bolo, ono penampakan. Bang Robet lakoni biasa. Strike. Spot tumpang satu bos. Sapiro areke bos. Lo, lumayan. Mantap sayang. Lumayan. Begomania maknyu. Mantap. Oke wis. Apa nono? Spotnya di sini bolo. Apa nono, Bos? Spotnya tumpang satu. Oke, mantep. Wis lanjut. Oke. Pak Jun wis oleh luru Mang, padha oleh lurune tapi cilik-cilik. Saiki nyoba ndek wangane. Jari wong-wong gede-gede. Ya wis tanggung. Bang di sawah nyoba wis. Coba sih sapa ru hasil. Ya. Wis teko spot tapi kok mendung ini bolo kayak kate udan ini. Ada. Tas teko wis kate udan ini ya apa iki upe kowe. Golek pondok iki. Iku masa tim wis durung ono sing oleh iki. Sabar ae. Muga oleh titik-titik kae tambahan. Yo kok dilanjut maneh. Sedian wae tim gue iki strike tak Robet iki. Tak Robet strike iki. Ini rek. Gini rek. Pikune Bet. Saran. Cekel Bet. Pura Bet, cekel Bet. Aduh. Lumayan. Sak piro kono. Sak piro bos? Kono bos.
Oh, gede rek. Sip, mantap wis. Bego mania, mantap. Nek kene Mang Bolo. Kono lho, gawon rono. Tak goni rono sik. Pancengmu ndek ndi, Bet? Pancengmu ndek ndi iki tak gone. Wah, disak robet. Nandi Pak gengi, yo apa geng lho. Pak Geng wis waras sembuh iki wis aku sembuh iki wis. Wis, oke lanjut kembali. Mantap wis. Long, gelem tibake long. Mantap. Ya alhamdulillah. Oleh telu gede-gede. Tuh. Cak robet iki. Sip arek kita robet. Durung sih an. Ngono rek. Wah, long, besar long. Heh. Besar. Carane golek bola. Ku slep langsung iki. Di tengah ndi? Sing ngono e? Pinggir ndi? Ini robet iki. Terus dilanjut meneh kalau sayang budak kok bening ngono mantap iki. Wis kok dilanjut Bego Mania mantap, aja lali di subscribe, like and comment Bolo, ditunggu. Oke Bolo, strike Bolo. Wis Strike Bolo. pites ah. Wis. Pites apa ngah? Wis iku. Oke Bolo. Kok dicul lo? Ono rek iki. Ono areke Bolo. Ah, copot. Rek. Munyer bet. Munyer. Cilik paling ya. Tanggung. Coba lagi. Masang masih kentekan. Iki lho kesuwen. Wis celokno wis. Langsung ditampani. Tuh, Oke Bolo. langsung cilik paling iki. Sembuh wis. Apa gawe pelaris. Iya, Wis lumayan wis. pelaris. Oke lumayan Cilik. pelaris Bolo. Mantap. Wis, oke. Nah, iki ana panggilan strike Bolo Pak Robet. Tak cidek nilengi. Ndi? Oh gak. Gak, iku wis nelak iku. Saimpre wis. Wis gak apa-apa iku niku wetet. Adae ndek putih wet. Tapi ya digondol Bolo. Ini. Ya ora apa-apa wis gawe tambah-tambahan Cak Robet wis gek ngono wis ya. Alhamdulillah strike sak apa? Sak kinjeng. Ya ora apa. Sak kinjeng-jeng. Lho sak pira? Lho, sak pira rek delok sih. Oh, lho iya. Awas coplok. Langsung mulai sini. Iku sih pantes. Lho, isolet. Kait berapa wis? Ki kenging Dik, ada ana kene keng. Pelaris. Pelaris Bol. Dong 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 brotak gentong dong brotes. Wis tekan kono wis. Iya. Curigan ngono wis. Curigane. Sik pancingku mung ndi Pak? Dik Sugeng, Dik sikile Sugeng. Pancinge. Gua tak leboke nang oli. Oli bekas. Cok Robet kok gak harus leng bagus ini langsung. Tolaki. Telake. Aduh kan. Pancingnya kau poin kok dibelah. Saking cilik pancing. Ora cilik lho setelak. Wis beres Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tim Bego Mania sudah finish mancing belut. Iki nunggu bolo-bolone urung teko.
Ini nunggoni bocil mancing iwak wader. Ini mancing sing seneng mancing iwak wader monggo nang Lembah Tumpang. Kotes, wader, lili, wah macam-macam. Sayang budak kali ini. Spotting ini bolo lagi mancing. Wis, mulai wis. Tim bikinannya mulai. Ojo lali di subscribe, like, and komen ya, ditunggu. Bikumania mantap.